Semangat yo turu. Melu turu kene kok. Semangatmu turu. Semangat iki karo goyak-goyak opo piye ngono. Semangat-semangat. Goyak-goyake bare turu kowe. Semangat iki rene kok golekne penyanyi nulis sing seksi ini semangat. Rame. Nih, dia masih semangat loh. Bintang semangat bayang nih. Dia malah hantu semangat. Yo, semangat, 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 semangat. Yo. Semangat gitu, anak penyanyi kamu tidur, ini nak ratu, ura nodong, nandan, kayak megaloman, megaloman, megan fok, megan fok, mesti di poster we, poster zaman singan apa? Majalah anu kae apa motor kae itu cuk apa majalah pupu majalah pupu cepot kowe kenal majalah cepot dhewek kenal apa to lek motor mesti enek majalah motor enek koran-koran ya motor bus apa kan mesti enek poster enek ku ngerti aku nek cepot ra roh aku cepot iki cewek kenal pot cek berarti sikile kena kenal pot to ora kena ditemuk berarti tren yo to plus wi iki ya biasane nang halaman sing tengah ngono kae kena dijedel ya to di poster ditempel-tempel ini kan ngono koleksine koleksine nggih nang bahan banyak kelihatan bom cewek kenal pot iki lho ora kena ditemuk cok. Pantes kenyos ya. Karaben hot lho, cepot cewek kenal pot. Lek duwe cewek kenal pot nyanyi godol. Nek kenyos ya. Jagani nek kenyos. Tapi bener ora to? Kena apa kena kenal pot kayak godol. Ora enak. Bener ora? Mitos iki. Tapi ya kudune piye? Treat mana piye? Yo di anu ana obat di bioplasenton kuwi iso. Tapi kok mesti wong dhisik mesti enggak odol Mas. Ya, ya ben adem ae teh. Sugesti mak saja. Ya ora. Berarti nek ngomongne ben adem pas panas panas awan ngene gawe kuwi adem nih. Adem kok. Ora. Eksis tenan ning utek iso wis kramas ae odol. Kayak ada rasa min-minnya gitu. Wong wis salah kaprah kabeh mitos dadi apa jenenge nek kenyes kenapot mau pertolongan pertamane anggodo iku salah. Nek kenyes kenapot ya garismu pekentolmu ya kenyes kenapot. Pertolongan pertamane nyingkre. Taci. Iya lah. Iya. Udah mateng kentalmu. Iya. Kenapa di sisi ini berarti? Di sisi ini nyingkre sih. Pertolongan pertama nih gue. Lawuh kental. Gak bisa. Tapi ini kamu harus tahu kafe kenapa. Iya ada bekasnya. Mesti ada. Baker mesti ada. Mesti ada. Gue yang apa? Aku ngurat orang mungkin nenek. Oh iya kenapa tuh tinggi sebenarnya? Sama nek gue kena kenapa? Nyapa? Cikil ngedokermu itu duduk kenapa tak aku geladakan yang ngisor kayak plat kabeh ungkulan kayak tetetanus deh kena mu tadi nek nyelah ora bener ora bismillah sih garismu berat kayak apa ya orang tau orang tau nyelah apa CB kompresi tinggi orang wani nek bangga takon nyelah nek Yogyo sendalnya mencelah teko kebumen iya kayak gini teko kebumen orang wani nek gue harap turing ring Yogyo kok selahannya kayaknya sendalmu tekan ngorong disek nah gue sendal turing di kebumen cetak sendalmu gue entah nih setelah kan kompresi sing kompresi apa nih kayak druwul nih kayak jadi ya aku yo bayani so nyelah abote koyo ngono yo kok iso lho dane kok telaten lho maksud iki piye dijenengi demi yo e ya to saya iki dhewe butuh montor banter tapi terah penak demi horek tapi saiki karek mijet lho ngapun dadak kangelan yo lha iso nek operasi gede iki starter-e ora anu yo anu iso motor drag ono kayane aki ne mosok anu mijet ora iso nek motor drag ono ki yo gak kok diserlah lho bos yo di oper sik asine iki enek mesine petet sensor sih lo kamu cok tuh jadi petet sulit lah sensor sih iya aku bisa pas kamu pasangan aku loh jadi gelanan kalau sih apa iya mana aku sih lo sih ngulini I love you
kuwi. Kuwi gantungan kunci disil semuni to. Iya, kuwi titik. Gandengne karo pespane staterno we AGC apa kok ACG apa kok? ACG. ACG stater kok lho. Anjing. Alah, stater sramu ning gone unda ACG ngomong ngode pasang kuwi mending bom. Mantermu ana uwi, Mbam. Montre bom-bom ramune suarane malah rasangar. Ora sangar blas. Wong dhewe saiki buka sangar no. Wis di stater ramune. Digas ok. Digas ok. Stater ramune digas ok. Renteng-renteng. Mutung. Macet. Ya ngono ki efek BBM mundak ya ngono kuwi lho nek digas kontan ngono ki. Berarti BBM mundak barang iki kan ya nglatih kesabaran awake dhewe. Nglatih kesabaran. Turu-turu ngacara-acara barang ning kono adhe perjalananane alon-alon ya ta. Tekan kono krungu lagune. Iya ya ta. Paling gak krungu musik ning kono. Paling gak mlakune 30 km per hari. Tuh, ki apa nek 30 km per hari. Ini apa? Ben ngirit BBM. Kok tuntun. Gak ada tiara kok. Tenang itu tiara deh. 30 km per hari ini BBM segone lho ngirit. Iya. Kok bisa sego madang ya terokok. Rokok. Miset sithik madang. Kowe. Kancane yo melu kan akhir. Urung nek ambulane lewat. Nah yo to lu. Nelek apa gur mesti anu mesti teko gur langsung krungu suarane barang teko musikene walah. Semangat ya. Banter nih malam. Jadi banternya wae ning gur. Jogete wae banterne kuwi. Setelah degun iki coba jogete wong degun iki apa jenenge? Anu headbang. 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 Oh sing satu-satuan iki lho. Eh, ora apa jenenge sing rambuté dawa kaya apa jangka gondrong-gondrong iki. Sawur-sawur. Ora sah dipraktekne ora videone. Ora nek dhewe sawur ndak sih ujug. Acara montor mesti net musik-musikan ngono kuwi matut tidak bisa terpisahkan. Iya. Hiburane ning sing digolek lek wayahe acara ya kuwi. Pemersatu bangsa kuwi ya. Pemersatu bangsa kan penyanyine. Iya. Bener. Musiknya nomor loro. Kayak apa jenis tiap apa jenisnya hobi-hobi mak kultur-kultur motor kuwi biasanya dia musik senengan dewi-dewi. Contohnya kaya misalkan nama motor klasik senengane kuwi musik apa ngomong gunung kuwi. Rock, slow rock. Nek sing ngomong cacah metik mau senengane apa nang gunung kuwi. Nek cacah apa Vespa kuwi senengane apa nang gunung kuwi. Vespa jelas. Vespa reggae. Eleh jare sapa aku kadang ya dangdutan panggah melu joget tok. Jadi dangdut ki universal. Arbo wong iki kerenge kaya apa? Apa dangdut tangga wae ubah sik iki. Ora capek sebab mesti gimbal. Gimbal kan yo reggae kuwi. Sing kan Mbam, la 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 Muhammad Rasulullah. Eleh gimbal apa? Enak. Enak reggae iki wong luar wi. Sebenarnya luar. Anu apa sih Mas? Ras Muhammad itu. Ras Muhammad. Iya, enak lho kuwi reggae. Iya, santai lho. Iya. Pengetahuanmu kurang aja ngeyel lho. Oke. Pengetahuanmu kurang. Apa kok sapa mu? Sapa to? Kuwi lho, sing di wonge tuwek lho, Bom. Tuwek. Inem iki basure. Basure wong luar to, wong luar to. Wong luar. Wong luar. Apa blondi? Blondi ya aku lho. Apa blondi bro? Tapi dhewe anune kan Islam, Islam. Kaya cara-cara kene ne rumah irama tapi reggae ngono lho. Nada dan dakwah ngono lho. Lah cedak kowe. Masa ora ngerti, Om. Apa blondi ku lho? Blondi ora ro. Blondi ro aku lek blondi. Assalamualaikum. Ya aku sing tak apali ya guru kita. Jukete beda dek ni lek berarti ya. Jukete ni sufi ya. Sing tadi ni menyer kayak. Enggak. Saya enggak usah minum es. Usah minum es. Pusing lah. Tekan dindi. Imajinasi ni daur ya. Lainnya dangdut mau universal mau macam ya apa-apa yes. Saiki wong ora tidak bisa dipungkiri kok sapa lho sing ora obah sikile nek nek dangdut kaya kaya Arya ngene jajal krungu suara tuk tuk
tuk tuk ngono lah wis tangine wis ketuk telane musik metal musik apa bro dangdut langsung wis panggah joget kembali ke dangdut bro tapi yo arep pasang arep model piye wong e keker ya to wong e tatonan krungu dangdut joget so langsung mata mata ora kambon panggah joget iyalah elele joget joget bang jali ngene lho iya sih waras iya lele kagak ana perang perang ora waras langsung ning sar panggung karo gocek wes mesti kuwi dangdut apa ya nenek sing demone encah sing mau iki. Apa motor-motor klasik, motor-motor besar. Yo nek motor-motor besar sih, motor gede. Mugi sing anu lho. Nek kaya wong apa Harley-Harley niku blues ngono kuwi biasane kan ngono. Ya blues ngono kuwi. Nek wis tapi ngarepane ya tetep. Yo. Tak kira ya padha ae. Nek aku ndelok ya kuwi blues terus misalkan nek wong-wong custom apa jenenge, wong-wong customan ngono kuwi biasane pang apa garage sono alternatif apa? Iya. Kayak bangsane Arctic Monkey sono ngono kuwi, garage rock ngono kuwi nek arani. Garage rock. Salah ngomong bom. Garage rock. Tapi nek misalkan nenek lagu nih melu nyanyi. Wis ora rame lho kuwi apa lagu Malaysia iki. Iya kuwi jamanmu. Kuwi nek biasa ben ki asem nyetel. Sino? Mosok jaman Majapahit itu sana iklim barang. Dia kan sing ngomong Majapahit jare mundi ya to iklim. Tuh, iklim ki sapa jenenge ya Salim kuwi anu nek vokalis. Aku ya seneng ya jaman biyen iki nek eksis ki hebat ya guys. Pokoke wong desa koyo dhewe kulon kali lele. Malaysia ben kesu ya. Ben kesu sedang Malaysia. Yo metal. Melayu total. Slow rock men. Slow rock. Tapi enak tenan asine. Enak lah. Tapi mesti apa jenenge event-event mesti ngono. Terus sapa nek mau klasikan. CB dangdut. Ora enak sih apa apa. Dangdut mangan ya wis dangdut tok iki. Motor-motor ada dangdut. Tapi yo tau enak dijene barang. Yo mesti enak dijene mesti lengkap to. Kowe kok anu sajake tau dadi Pak Sanitia kowe. Tau. Jadi event organizer. Tadi kesel sih mesti. Aku guru antar jemput anu, seksi dancer. Malam mending gitu. Ya pemanasan yang jauh gacor ya. Layak yang bermanu mesti langsung lemes. Iya orang pada tak mengerti ni. Apa dah? Nangkap apa ngono belum? Aku orang. Orang. Orang larang. Orangmu gede. Orang. Iya dia ngoleh sponsor. Maksudnya orang larang ki sing seksi dancer ni. Tahu cedek karo dhewe ngono lho maksud e. Larang. Aduh sapa yo ngono bocah iki. Nene. Ora. Yo kok mesti sing artis-artis sing terkenal lah katakanlah apa lah kagene kaya Deni Caknan ngono kuwi apa larang bos. Oh, larang bos lek kuwi bos. Bos, larang. Kelas Deni Caknan kan wis wis nasional lho. Nasional barengan yo saiki. Dek gak usah nampung ngene dhewe ning omah wis bayaran ae rasa kesel-kesel. Iya tau. Ya sing anu ngono kae sing apa sing apa bener apa ya lo jalin sing jalu aneh-aneh ngono kan reader ngono gitu. Ya reader kok ya. Ya aneh-aneh ae sing ngono kuwi. Aneh-aneh ae. Enek. Soale gak usah anu wis gak usah. Sing mbok omongne wong ora apa wong Indonesia to.
Ya kok oh Indonesia yo ene sing njaluk wong luar barang yo aku ndelok iki maca ke yo wanane ono sing njaluk apa ruangane kudu di ping kabeh kudu diputih kabeh. Kudu ene opone? Heeh. Ene gedang setundun kok apa segala macem gedang setundun dise dise gedang setundun. Saya gedang klothok. Apa gedang klothok. Arep manggung mantuk-mantuk. Ini sinjaluk rokok barang, apa saslap, apa rong slap. Tinggi titel lah tapi. Iya ngerti. Nah kita nyanyi popurel lah aku. Jaluk rokok. Titelnya. Kok karo purel. Tapi ya yang ini dulu kerunnya asin itu. Ini temen-temennya yang ini ya. Jajan-jajan. Tapi sih biasanya sama anu sih mending. Apa ya kok mending? Akeh-akeh menunggu cuma apa ya. Biasanya ruangan dia jadi ruangan dewi. Kalau lihat lainnya mesti ruangan. Lah gay, kayaknya nanti kesini. Kayaknya artis sih kayak oleh dadaan. Ruangannya jaluk khusus. Tapi gue nengkono wes dicepak jajan-jajan. Biasa nengkono jajan dicepak omben. Minum-minuman. Tapi jaluk salah yang nasi jaluk aneh ramah masuk akal barang nengkono kayak apa? Jaluk ya ampun lah. Apa jenenge nengkono sing waduh si kile telu kayak apa nengkono paling. Orang luar tu aneh-aneh loh, tapi yang nak singa pun jaruk bocah wedok botak sopo lah sing kaya Merlin Manson loh orang gue. Aku tak bocor loh enak gue. Aku ngerti lek Merlin, lek Manson ni ngerti. Manson itu Manson, Manson Omben. Lagi bakal Manson ni teko. Kau ni tahu cil, apa maksudnya nggak yang nyepai reader ni tahu gue? Tak lek reader enggak sih, cuman lek ngurusi acara tahu. Aku tak nengok. Ngurusnya sepatas piye Mas Dek? Dadi sanitia. Sanitia ribet ya Jel ya? Yo ribet cuk. Pai durung jelas. Iya jelas. Biasanya sing ngopek apa sing lekas iki ya carane sing ngurusi ya gur wong pira ngono tok. Engko wayahe hari ha ngurusi kabeh. Ngurusi kabeh. Dadi pertamane gak aku gak ngono kleru kowe. Pertama iki kok yo kae. Wah yo siap. Di pembagian panitia gitu. Bagian ini, bagian sponsorship ini bagian kaya, apa, perlengkapan ini, keamanan ini bagi-bagi undangan. Lek cah motor kan biasanya undangan di turn itu. Iya. Di turn ini Mas De? Di turn ini turn yang kota apa semuanya di undangan luar kota. Ya di turn yang luar kota ngono lho. Terus kaya apa konsumsi gue nek dhewe koyo nek dhewe-dhewe lah ngono kuwi sistem kabeh pada saat pertama rapat isik koyo yo kae kuwi engko ketekel ngono wis pertengahan sing biasane rada angel kuwi bagian sponsorship sing golek sponsor kan akhirnya sponsor rada serat ya tak mbiye oleh-oleh mbiye sponsor kan angel iya ya golek sponsoran angel to dadi butuh waktu butuh ke sponsornya mesti ada gak mungkin kok tersedian gak mungkin lokalan gak mungkin lo mesti luar kota dan event-event lokal kan juga wong luar kota juga event lokal pun biasanya kantore sponsor kui kui gak ningkuto kui masih ningkuto kan perwakilan ya cuman bagian sponsornya gak ningkuto contohnya misalkan apa aja sponsor rokok lah ngono kan Madiun Madiun meskipun acarane ning Ponorogo kantore Madiun terus omongane kaya njaluk lek motor apa ya Aki Yuasa Yuasa iku kantore ning Kediri gitu morone Kediri ya di ngono dadi ngutip gak enak kui. Terus apa risk kui paling kui pas ribet-ribetnya kui sing ngurusi ke ruang papat pertengahan kui mesti kui tiap acara pertengahan kui mesti kui separuh hilang sing alasan ya komitmennya pertama ya siap-siap pembantu acara gak acara siap ya apa kongon apa siap aku siap yo tengah-tengah acara kita wis angel mepet-mepet acara ngono kae wis do ilang. Dadi lek separuh lah. Iya sing nyambet gawe sing mesti ya biasane ketuane. Ketua ya harus wakil e. Karo bendara wis kuwi tok. Terus separuh kan ilang, separuh nyambet gawe, separuh ilang. Lah kowe termasuk sing ilang atau termasuk sing nyambet gawe kowe? Ya aku sing ilang lah. Yo munggo nek no. Tapi kene kowe sing nyambet gawe, lah kowe sing ilang ya munggo. Iya ngono. Wis aku sing ilang e. Tapi emang kuwi sing angel biasanya di acara kuwi sing jelas paling angel kuwi pertama lek di acara biasane bocah-bocahe dijaluki
urunan sih eta urunan ini buat biro lagi semua ini duitnya kurang gue lagi dikirim sponsor nih loh no pertama nih ngono cuma nenek-nenek kadang sponsornya gini nutup justru ini tuh kadang-kadang ngono kadang setelah sponsornya gak lepas sebelum hari H kurang hamin biro ngono kan mesti anu toh caranya kan kayak panggung kayak hiburan apa segala macam bermayang segala macam ya terus karo pelatin-pelatin gue karo mantenan kan bodoh mantan ya ipen lho biji bikin brono iki rumang sa ora tau ngurusi mantan yo urung mantan yo yo ngono aku yo urung aku urung ndang kok ceritane mantanmu ye mantanku nyapa gak iso yo persiapanmu opo yo aku tak serahkan ke WU wedding ape wedding apa gini? Oh, kayak orang tipis ya, lihat tanda gede lah. Ya. Kuis paling, ya kuis. Ini jelas nggak angin lah. Wah sponsor, bareng ngono terus perizinan. Perizinan ya, perizinan hubungan karo polisi ya. Terus apa nih ya? Kuis sih jariku. Ormas. Warlock. Kenapa perang lagi? Orang enak izin karo warlock. Tak ada, kadang-kadang acaranya yang kau ingin stadion, apa tu kan? Kau sih izin ini guna apa pengelolaan kono. Ini acaranya yang mahmu dewi, latarmu, no warlock, kau izin RTRW, kau kaya. Tapi gak, biasanya kau gak. Karena di event biasanya agak nyedung, nyilih nih gedung-gedung serbaguna, kalau stadion, apa nanti, nawi. Neng lapangan pun kui cukup izini neng anu tak apa jenis para desa biasanya uno uno ya di sana sengaja lah sekolah. Wah apa ilah hari ha, hamin luru, hamin telui. Kape jadi panitia. Panitia kape. Pengen kape. Terus pokok iki aku gatel aku ya. Termasuk aku maksudnya. Ini ngopeni apa jenis kau bintang tamu nih artisnya, misalkan ngomong lah artis terkenal kayak apa, ini peyangnya lho gue. Jadi jelas lek, nah lek. Kau pakannya kan, ya pakannya orang anggere pakan tuh jenis artis ngono gue. Nek ngono gue itu sih iso diano pak. Pakannya sekarang peraya o ada yang bisa. Jadi pakannya kan ya khusus. Paling gak wiskas ngono ya. Kau yakinin. Itu gue, Samsul. Tahu artis tenang kau padanya gue, wapie ngomong pakannya wiskas. Apa gue maksudnya ki pakane koyo kudu spesial gak seneng ngene iki turune yo ora anu kuwi kan tergantung budget ya cuman sing jelas kuwi sing paling angel ngepasne jadwale artis kuwi karo jadwale adewe oh dadi sing digoleki jadwal artis kali kono yo tanggapan ning ndi tanggapan ning ndi to dadi iso anu kuwi lho dadi pertama lek semene nggo artis gede sing didelok pertama jadwale kuwi dadi enek pilihan iki beberapa pilihan pokone kuwi mau artisnya enek limo ngono ya to enek limo telu tapi ora ro telu tapi apa ora putih aku sih bate sumpah telu ora lek gambare terus telu gambare lah telu ki limo apa telu genahe limo apa telu wis telu gak sakit tangane artisnya telu dadi dibilani kuwi lah ade kan wis di tanggal dhisik sekirane sing tanggal kuwi sapa lho kaya sindu tenan iki sapa ora ngono. Terus kaya apa jenis akomodasi barang sih nanggung iki yo kene ngono kuwi. Iya lah. Katakanlah artis dhewe tarife 1 juta ngono kuwi di luar apa jenenge si transport sapa? Tergantung anu, tergantung sak artiku sih tergantung kesepakatane. Kesepakatan, heeh. Wetunge piye dadi 1000 wis teko nggon apa 1000 ade wis mapak. Sik nyepakne ngono sembarang kalir ngono kuwi kaya apa jenis pokoke mapak. Ngono barang enak perjanjian tergantung perjanjian nek jariku sih. Aku kita kan ngono iki soalnya ya karo apa jenenge angan-angan sok iki aku dadi artis ning nulis kuno tapi piye ngono lho aku anu iso artis sok ae iki sik arep mikir dhewe manajer bos. Pacane. Ben dulu yo manajer. Wis ajarane ngono kuwi lho. Nulis ku nota lho ngopi yen ning anu lho. Nulis nota. Lebih cukup bangunan ya sakmu. Ora. Masalah iki. Tagihane ku lho maksud e tagihane ku kan nota. Ya dhisik nek kuwi sik masuk nalar ya to. Cuma masalah ngene notane stempel e piye. Ya to. Apa sak stempel raimu ya to stempel e digawe gambare awak dhewe ya ramu.
mungkin. Maksudnya tagihan ku lho wingku apa kok wingku tak lebokne tagihan kono apa bensinku apa-apa ku tak lebokne kono apa ora ono apa aku terima resik apa piye ngono lho aku dem-demane piye ra dong. Dem-demane karo manajemen. Aduh iki kudu kritis soalnya ngono kuwi dhuwit iki urusane. Dhuwit iki ora ndelok kanca ra ndek apa. Saiki lek sampean adik iki masalah iki omong-omongane karo manajer gitu. Lek ngomong ngono iki ning dhuwur es terus. Ngomong-ngomong ning ngono iki mburi ae petung dhewe. Dadi adik pemane dihapusi ngerti ngono lho. Pemane manajer ora ngerti adik ngerti dhisik kan manajer dihapusi. Piye jar? Misalkan piye piye? Iki artis iki duo brengkes iki bayaran 100 juta nang apa pira iki? Genahe resike. Nampone 80. Ewu. Oh iya wis gak apa-apa, berarti wis sing sisane wis dienggo tuku studio neh. Sisa ditabung. Iso. Tabung dienggo apa? Ya wis lulusan ditabung to. Iso. Kok kok mesti ditur. Juga ambil. Ini tenanan, ini uang bawa. Nani, kau readermu cara kau dari artis readermu apa? Jarum. Aku toh. Aku sih jelas rokok, jarum super, jarum super, super. Ah. Jarum super, jarum di rumah, bungkus. Jarum di rumah suka pergi. Jadi kayak adat ya. Adat. Aku apa ke? Aku rela diperkosa asal tidak hamil. Kansas. Ya aku kansas. Kancasnya apa ya? Apa kan? Apa? Tak ada kancas? Lalu. Eneng, ombol saya. Saya kape eneng. Kape eneng dia. Apa pengen rokok? Super. Apa ya? Aku ki marai kuangi gampang. Serotu nganyi-nganyi toh. Kau bisa ngartis lu bos. Aku toh. Apa ya? Kau kari jaluk kari jeplak lu kok. Kue se. Kue. Aku samburu. Samburu rokok ya toh. Rokok terus apa nih? Jai. Belingan. Gue jalan gak ada loh, jalan tek tapi. Pokoknya gendul pokoknya ya, gendul beling, orang gendul plastik, bisa gendul. Bopo pokoknya. Terus ngerti lah aku ngomong gak gendul, mana ngerti ya, pembelian gendul. Terus apa nih ya, sih seneng aku dondong. Dondong apa salah? Dondong selusin. Selusin, dokmu selusin. Rolas biji, sebab aku tenanan gitu. Dondong, terus apa nih ya? Kucing, enak kucing, kudu neng ruang riasku, gue enak kudu neng kucing. Buh neng kucing neng jilid, buh kucing neng nemu, pokoknya neng gue neng ruang riasku, kudu neng kucing. Kenal ya, sing repotin neng wayah wes arep main gitu, deh, sing ngutang kucing. Anu harus di cancel aja ngutang iki liane. Cowok karena ya, tapi mau untuk anu kaya, untuk anu panggung anu kaya, selain ini cowok akaran kucing tak. Gue kan tinggi anu, tinggi apa jenenge terapi kan, tinggi ngilangi stres kan. Nanti aku manggung, wis kondisinya ki sehat secara jasmani dan rohani. Arep manggung, goro-goro gendul gue mau malah. Rasih temen. Baru air manggung yo to gendulin tak yo to kucingnya yang melun tak kayak tambul terendah sak gendul dilantel pokoknya di kucing ini apa ya kucingnya di kau kui kalau kucingnya barang itu masuk. Terus pokoknya seneng senang aku lah kita jalur pokoknya we mau we apa mau jadi kayak aku yo kui mau yo to apa seneng jalur super jelas terus apa jenengnya apa ya apa senengamu? Apa? Aku apa ya? Aku gampang. Tamagotchi ya. Orang-orang Tamagotchi. Tamagotchi sih dikocok-kocok gitu ya. Dikocok-kocok gitu ya. Voucher pijat. Ora, bosku. Wis ora ta saiki? Ora. Dicok ora tak cok. Ora. Jelas sih mau omben. Omben ki mau, omben sembarang, apait gelem, manis gelem, sing rada ngegrak ya apa-apa. Ora pokari. Sing pokari ya kaya arep anu ceramah. Omben sing iso dadek letikus. Oh lek wimoh wi aku, aku lek. Kuwi gendul ya bare. Iya gendul kuwi. Wi kok aku ya. Dadi tikus. Makane pitik makane. Wi jatara jer, wi penjalukane sosok nek tanggapan. Wisana tatanu. Wis engko. Tapi biasanya ngono kuwi saben anu beda-beda lho. Maksudnya ora saben tanggapan iki beda tanggapan anane beda nek biasane ngono lidiri. Itu ora mesti padha. Saben gon beda. Enggak, maksud saben
acara bar iki acara ning kene ya sesuk enak acara ning dino mesti beda nek. Nah, aku padha ora apa-apa aku. Okay. Penting kucinge beda. Kucinge padha kesel gowo. Wis kucing sing lalu wis mati kok. Mesane kucinge mabuk kendaraan tuh. Mabuk perjalanan. Gowo nek medhi ning Jakarta ning Bogor ning Bumi Ati mung kaya. Kasih tuh perform malah ngono mau. Kucing. Kucing. Perform bosone bangke bangke. Yeah, kucingnya kudu beda, kudu beda. Kucing. Kowe kena kowe apa, Mbam? Kowe kuwi njaluk apa ora kowe iki? Dapuk mapet nek kene jenenge iki. Aku kan kowe titip aku, Mbam. Apa lho? Kowe titip aku dhewe. Wis pokoke padha bajil ngono ya, Mbam. Njalukmu titip ning aku. Kowe titip ning aku wae ngono maksudku. Ora payu, Gus. Aku kuwi manut ae. Wis tak obral kowe iki sampinge. Tak obral aku gitu. Dek oli samping karo samping. Karo oli samping karo olor kopling. Iya. Iya ta. Kerdus ya tinggi pat. Iya iya. Olor kopling yang gantung. Tuh. Tapi kok sing mayake ben delok-delok model-model manajer dhewe mayak iki. Apa penjaluan dhewe mesti dhewe njaluk. Ya dititipna oh, dhewe barang kuwi engko. Ora, njalukku siji kuren lek ngono ku besok lek kadhe kondang ya. Ayo. Duit kuren. Kerku ya duit ya Mas tadi. Iya ta. Wes kuwi. Ya wis dibenah lek kuwi biar rumang sama dhewe rene kerja bakti. Kerja bakti dibayar kucing mau. Duit dinggo bayar iki kowe-kowe kuwi ngono lho maksud e iki. Oh iya iya. Dengaran iki wong dhewe bener ya. Ini kayak itu kan ker gimana ya. Kurdino iki tapi aku curiga ada yang ini. Curiga apa? Iya sembuh pokoknya bari ku sene apa ya apa ada iki jalaya ne apa lho. Curiga kok ada api ya. Bebo bom ora panggone siji dek mesti njaluk. Indomaret pokoknya. Cedek Indomaret. Cedek Indomaret. Cedek Indomaret. Oh gak cedek Indomaret dek iki njaluk ruangan dewi ning Indomaret. Dicecene galon ngarepan ngono. Iya. Gak apa ditutupi. Terus tendane kudu ning ngono. Terus tendane ngono. Dadi iki malah saya angel. Ade gawa mang bom iseng angel ya. Apa mau dek njaluk nggone cedek Indomaret. Dan apa kok cedek Indomaret? Gonku nguleren gonungku gak ada yang lemperan yang Indomaret kutu kena tekel Indomaret pokoknya ngara kena rasa turu ngara kena gak iso leren gak iso istirahat gak iso ya mas terus ya anu nek mobilnya apa di misuk cero anu njaluk apa apa to njaluk tempatnya apa nah, masuk kan jadi dumilih di sombong tuh bos kok ngomong terkenal lompak nih di kepeandan mungkin jaluk sing nangkap kono lho kan anak sing jaluk oh apa aku samar kue sama jaluk nanya tadi tempat edam truk kayak ngerti ada arti sok nih arti jah nih ada yang melurut tuan dulu cilet pungi nganyanyi menuh iso jaluk nganu garapan ini ngomong terkenal lho bos kok iso iya iya terkenal tapi masa iya iya sih iya iya sih kok pesawat yang jaluk tiketnya sing bisnis bisnis rae kayak pesawat telepon. Aduh nyanyar ya tak numpak iki to. Bisnis tiketnya bisnis ngono kae sing mending yo to. Sing iso turun-turun to. Sing iso turun-turun. Ngene sing Pak Pesat sing lesen rae to. Hah? Pesat lesen iki lho. Lincane lincane dhuwur kok lincane. Lincane bom-bom sing lesen iki. Oh iya. Jarene reader. Terus kan reader kan tercerah lho. Ate jelek pokoke ngono. Ya ora cepeti to, Bos. Seperti piye? Lesehan ge, iso lesehan jebret kloso karpet ono ning jero kono. Sabuke. Sabuke ning isor ae. Angkrit. Talani rapi ya. No abrak apa nabrak awan kintot ngono ge gak umbel gaduk banget buatuk. Ade jadi gaduk tekel no kok. Gak dikei sabuk pengaman akhir, sabuk kargo lho akhir. Ditali kargo bandat ngono dial. Iya. Bandat karo gladakan. Bandat karo gladakan. Kuwi apa jenenge tiketnya kudu njaluk jenisnya apa ngono. Terus mari ngono mobilnya dari airport kuwi nganti tekan lokasi kuwi kudu milih nek sing njaluk apat ngono kae nek nek sing njaluk apat limo apat limo apat limo mobil apat dulu. Wah iki pengetahuanmu kurang. Bangsat. Mobil apat enek sing njaluk apa sedan apa limosin ngono ya nek. Sapi tempae limosin sedan. Sing mau dudu wae aku lho sing kaya nang luar wong-wong artis hip hop ngono kae. Kita kelinci. Terontok. Kelinci. Limosin jenenge. Ngono nang jero enek apa jenenge? Enek pape. Enek pape. Pape. Pape ning jero. Pape. Yo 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 yo. Tuh,
sembahyang nih sembahyang nih ya tak apa-apa ya tak apa-apa ya karena aku semua nanu kan jeluk anu wis ini sih ngenek pemandangan nih jadi ini kali iya pokoknya ini pemandangan di bedak itu kayaknya kayak gede gitu karena itu ngerti tuh wis ini bilik termenung men ini bilik terajar, saya ini jajal wis yang wisi lah aku meneng ngekleng nyawang masak saat titik aku belum apa lho, karena bibi ini lho wisi ku gue bangga ku ini ratau di Jepang, di Jepang lho wisi ini so nyanyi baiki saya tanya ini, wah kayak sumpah kenapa lho, lebih tinggi ini ngerner no ini apa yang bisa nyanyi wisi ini gitu nah, nah sebetulnya mbak pijet ping lor apa, lor bareng gue screenshot aja bareng ya aja bareng screenshot itu tain screenshot yang ini apa ya canggih-canggih orang ngono masa sini tadi si screenshot lagi enak-enak kita pijet suwi restart dong ya baru bad artis punya suwi restart restart aja terus tekan dengan nih wabisi wabisi Jepang nih kalau lah iya aku enak musiknya enak penyanyi ini enak lagu-lagu ini oh hei kawan penyanyi ini aku salah tempo ya sini rumah sini rumah aku salah tempo ini orang Jepang aja ini dari reader ini ngono dari jalan ini dari bar apa bar blur itu wabisi di turn nih kalau penyanyi salah tompo iki sumpah iki rame kok. Kan ngomah rame lho yo. Iki pencetan iki kudu pencetan ngono kae. Menyerang tenan. Eh, ora sumpah kuwi. Dadi lagu kaya musik apa jenenge? Suasana terapi terapi gitu. Tuh, lalu, berarti gak usah ada-ada nih event-event motor murane bisik mau ya enggak ngene ngene apa wae suara nyanyi ini lagu ini ora lagu dangdut ngono jebul kaya kok gemericik air ngono kuwi lho lagu-lagu yo sopel lagu dangdut ning bisik Kowe request lagu lho iso, suara-suara apa lho iso? Ngisine ora kena, ora genah ngisine apa slot USB iki ora ana kok maksud iki ngisine MP3 piye ra dong. Ya mosok meneh gak masen ngono iso request kan adewe sing rada adrenalin nek suara macan. Ngalah bebas. Iya, dadi muat. Wong iki tinggi nyamar nih anu kuwi lho, apa suara epret-epret-epret kuwi. Jadi ya nanti nek kono iki cepak ya iki PT kuwi ya nek tombol-tombol iki nek kowe sekirane kok iki oh iki arep ngisi kan parep muni iki mesti ya beda-beda iki mecer-mecer iki mesti dunekne kuwi ben kuwi tersamarkan ngono lho suara beda-beda ora kok sik seneng karaoke ngono ya piye iki seneng karaoke ben tempat-tempat tempat-tempat kan kayak ya tapi sini api tempat-tempat anu itu ya ora Win, tuh aneh-aneh. Ini tuh ke Jepang. Iya, aneh-aneh ya. Tuh andalan tapi itu. Wih tahu nggak yang berah? Ini cepat. Lungguan luar negeri tahu nekani event-event ini berah? Oh, tahu tapi pameran apa jenenge itu. Tapi gak aneh hubungannya karo motor karo anu sih karo musik apa? Tapi ngomong ini riak. Raulah. Pamer-pamer ini raulah. Iki pameran. Cuk iki yo. Ning ngono caramu ngono yo ora bakulan ora iso to. Pameran alat-alat. Oh, pameran dagangan wong di dagangan di pameran ngono lho aku tahu. Pasar-pasar. Pasar jeneng kota exhibition lah ning aran iki exhibition. Kontes motor ngono to. Kudu motor to motor. Lek kontes nanti berlomba-lomba. Lomba yo gak iso kaya pameran mobil, pameran opo ngono iki. Tapek ngonomu yo. Tapek pengetahuanmu kurang nemu. Yo ora lek kontes motor cawane kan arep pae nek kontes iki lho. Aku arep ndelok konser. Konser apa lho? Konser tanggal 16 et.
16 ya tanggal siji aku siap-siap loh. Oh, jangan apalnya lagu nih, ngurah apa lagu nih. Iya. Wah, udah konser ngeliat kayak pun tentang loh kalau abang kita update dulu loh apa sih dong. Konser Dewa 19 kayak aku. Gue tak perini ed. Jadi karena pacing yang mau nengbelok konser kok mau coba kertasan di singar bukan. Bener tuh keren ngono loh. Aku mungkin pin bongong ngeliat konser ya aku untuk Dewa. Biasanya kan latihan udah dangdut ya. Dangdut, bener tuh kau. Mesti apal. Lah ning kono aku ndelok konser kayak apa jenenge wong-wong bodoh nyanyi ya aku ora ngerti lagune engko piye ya. Tapi semene engko la benero dhewe lagu gedangut otomatis iso lho nadane. Lah pasti iki kan aku kan ndelok ning ngarep ngono kae apa jenenge ning apa sih festival apa jenenge ngarep dhewe. Kuwi lagune sing bodoh bodoh nyanyi Dewa ngono aku kartonyo ngono. Tuh marek kok alangan iki polo wong ning kono. Kami sing ngadi anune Dewa Caknan ngono. Caknan. Oh Dewa Caknan. Dewa Caknan iki Irman Sang. Yo kuwi mau minimal kok tanggal 1 wis ngapalne lagune wis piye kita kirane apa ngono. Ngapalne jenenge apa jenenge? Jenenge wong-wong ane personil kuwi dadi kok nek dek metu tak celuk ngono. Supri. Iya, saiki Supri. Ya urung apal ya iki sok-sok ya genah wong. Cuk. Kita pada Dewa kuwi. Dewa mbok tanggal piro? 16. Tanggal 16 lho nang Medion. Medion. Heeh. Kuwi apal meneh melu grup bakulan to. Bakul-bakul ngono karo kowe. Dadi calon tiket. Aku calon tiket lho. Cuk. Oh, ben event mesti apal. Pendapat calon tiket. Ora sing teki nyopet. Kan ada eventnya, jeng copet ya ada jadwalnya. Oh iya iya. Kita kan copetan ini gitu untuk konser ini. Untuk konser. Rasa ke copet. Rasa ndelok. Lah kan nek ngarep ngonten kan yo titokne. Ngonten. Ya wis gak apa-apa, gak masalah. Mau cekel lho kuwi. Sing jelas lek anu sing pertama. Pertama. Aja nggawa barang-barang perhiasan sing mencolok. Sing pertama tetep berdoa. Berdoa mulai. Sing pertama ya ketuhanan yang Maha Esa. Yo ora no. Sing pertama syahadat. Bae pertama yang barep. Kami merindu. Mungkin. Pokoknya bener. Gak. Pokoknya copetnya yang pertama sih, Ji. Kudu kenal harus copetnya sih. Gak dicopetnya. Asyik. Terus yang keloro ini aja nggawa barang-barang perhiasan sing mencolok mata. Kuwi gak apik wene mencolok mata. Iya, arek geger iku. Nambane. Aja. Dadi dolan rono ora oleh nggawa clurit, nggawa apa, nggawa genter barangne ora oleh. Ora oleh gender wae. Pokoke sing mencolok mata ora oleh. Minuman keras ora oleh. Ora oleh. Sepatu, sepatu, sepatu ora oleh. Minuman sing cair-cair ae aja minuman keras. Lah kata ku minum langsung langsung budal setahun 16 lho macam budal mungkin resiko tapi kan orang ada kecepatan tok itu kayak apa pelecehan barang kan ya enak tuh yang lebih tidak anu bibi nek pelecehan anu kuwi sebenarnya penyakit sih cari ora kok yo nek anu nek pelakune kurbane kuwi kan kudu preventif maksud e ya kurbane kudu kendel sama nek di demek bokongmu demek bokong kendel ora ngono kok ora ngono cuk lha wong e prayut dijajal pikiran ya to demek ho ho lho ae sale ade no sale ade demek cawe to sing bener mah cawe to ora sengaja ade demek malah tadi kasus lho kuwi kendel demek ono ya
petong lho Pak. Ngawur. Iki ngawur. Karemu, karemu di DP dhisik. Ilang kuwi malah lalu ya, mlayu kuwi di DP dhisik. Aja saiki kowe di DP dhisik mlayu. Kancane kon goleki. Kancane kan golek penyakit. Jenenge ning nggon papan rame ngono wong karo-karuan iki mesti ana ae ya apa dene tindak kejahatan mbok apa iki mesti risiko kan mesti ana ae to. Sing pertama kudu dilakoni berdoa. Berdoa ora beda-beda. Iki tetep kuwi mau lho. Lah ndok konser Yasin tahlil segala macam nang omah kapan budale sampai tahlilan biar konsere. Eh cerita sini selamatan itu. Ayo deh selamatan keluar selamatan ya. Yo gak wes semua nih dia nih bengok langsung menunggu. Bengok itu bengok. Iya iya iya. Ada yo gak ngono no. Singi. Bengok ya coba aduh. Si tayurung. Tapi nek nek kaya sajam-sajam apa nang diperiksani ning ngarep ya. Yo wis diperiksani, wis suka oleh sabuke kok nyepet. Lah sing repot ya sing cacah kuru kaya entes ini. Lah, ya melarat nang kaya. Orangnya melarat lah, gak kereng gak gawa apa, dikereng gue celurit padahal di balung. Jelah ini apa celurit ya, duduk pake balung pak. Balung pak, tak kira celurit. Gak pak balung tak. Tahu aduh, di luar konser kayak cukup pati kabel kayak kan. Belung ya. Belung ya. Belung ya. Bandung Presto apa ya kalau belung. Anu, padi kayak jaman semua. Ora. Itu seneng ngajak pernah apa? Seneng mau coba itu kak dulu konser. Kayak coba itu lo kambiong. Hiburan apa? Kambiong. Ledek. Gue sangar tuh gue. Ngepas di gongnya gue angel. Gak tau nyapa ngepas di gongnya angel. Bar apa saurung ngono kuwi mbler sik. Dadi kan angel. Iya iya. Telat dile. Wong gambling jogete karo ngono kayak jentit. Iya. Ya tapi nyenengne kanggo wong sing seneng ngono ya tenan. Ya maksudnya kan awan guys, awan ora iso nang anu joget ngono kae. Kuwi ana undangan lho bahasamu. Undangan piye? Yo anu apa ana jadwal iki kok ning kene kok diundangi sing gawe ning gambling-gambling diundangi. Kayak undangan koyo iya koyo becakan ngono kuwi lho modele. Wah. Kowe becakan ngono kuwi. Kowe ketoke tau oleh undangan. Tau. Undangan ben tok sih. Oh, aktif dhewe. Tau aku. Aktif dhek ya. Member lho dhek. Dhek ente member. Tau aku melu gambyong tau. Masmu kan mesti nyelempet nek tok kuwi apa jabat gambyong. Nyelempetne apa? Nyelempetne duit ngono kuwi nyawer. Ning ndi? Ning Indo apa? Indomilk. Kuwi. Tenan. Aku yo. Ya tangan biasa kok ya. Trik to mah. Ya ya pengisar. Ora. Tapi enggo 2000 jumus sek apa 5000. Ijo. Susu lo. Ya pokoke pegawean ngene iki modelmu ning ngono ya ta. Ya tenan kuwi. Sangu budal sang 20000 mulai sang 200. Sebati pintu ya. Tapi aja sering-sering ngono kuwi. Musakne pondasine sering kegerus ngono. Iki nek ora tutup PPT katon.